tadi. Monggo sakdereni pun sholat kita mulai maturakan kanggo wujud syukur wonten kersanipun Allah. Ingkang paling dhateng kula panjenengan sedaya syukuripun maturakan wujud nindakaken amalan taunan arupi sholat aidul sedekah utawi sholat riyaya haji. Sing pendak setahun sepindah mengamalkan sholat kados iki mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya wasilah pengamalan kangge wujud nyukuri kenikmatan ingkang pun bukti kali amalia sing dipun tandai pertobat wujude itu nyembelih wedhus napa sapi napa unta sing latar belakang sejarah penyembelian datang di Sunan pun saking Nabi Ibrahim pun terasa datang Rasul yang menjadi umatir ngemukakan datang berlambat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala oleh demen mari dunia terkeseliannya Allah termasuk ikan warga tahu keluarga putra dan putri wayai nikmat sakati ketumpul sampai ngelakekakan baik Allah sehingga peringatan itu tersirat wonten baikun Al-Quran bismillahirrahmanirrahim lakul hikum amwalukum wala awlatukum antikrillah famayyum adhalik faulatika hukum khosirun niki surah pengemut ayat niki semenjak Allah Ta'ala ngelingakan awid Nabi Adam nanti dekat Rasulillah termasuk datang Nabi Ibrahim perkawis ayat niki sing hakikate Gusti Allah larang nyegah mari perkara loro lakul hikum amwalukum wala auladukum ajar nanti ninggal mengok ngeremehakan perintai Gusti Allah sebetulnya perkara loro nopo wujite amwal karo aulad benda dunia saliyane Allah termasuk nasab luruh duit menjabat dadi nopo mawon niku sing termasuk bentuk si wujite amwal ngumpulaken nekakena wujud sing rupa benda sing rupa awak wujud oleh Gusti Allah juga wa auladukum anak-anak niki spesifik kok orang mari bojo lan liyane sebab aulad niku hubungan nasab dadine bapak niku aku alasan sebab dene ora eling maring Allah perkara loro niki dilarang. Sehingga ketungkule oleh kulupan dengan emane maring wong loro kelompok loro niki dicegah dilarang termasuk dateng Nabi Ibrahim kepengin dua anak lanang ceritane niku pun suwe umure niku jodohan pun sepuh Gusti Allah ngijabahi namine Nabi Ismail ketung kulit demen anak-anak si ditepeng ini meh-meh ini kasi orang mungkin dari Rasul ini tapi ini isyarat wujudnya makon tingkat manjin bertunai goyeli mari Allah dikambutkan lho kambutkannya leren oleh eman mari anak sebab diri oleh eman niku bau ke darung sehingga Allah paling pengemut lewat rupiah mimpi sing wahyu kula wau hak sapi Allah sehingga akhirnya putrane si Deman meh ngelalekakan karo Allah muda-muda sampai kadang-kadang orang paham yang kepo dua anak lanang dijak sembahyang durung sunat lagi sembahyang di ganduli ini ada neo sakwasa ini jadi kesamanya mana ya ini bocah durung sunat, bocah lainnya gue najis sembahyang digaduli dan ini penting bisa sebab mengandung unsur faktor pakaian si tidur di dari anaknya ini ilmu sih jarang dipahami sih gue gak doa bagaimana dipopong-popong lagi sembahyang sakit pun tapi gak boleh pinter kok ini
Wonten iku lho sing heran. Setan kuwi bisa kaya niku. Sehingga Allah Ta'ala perintah mari Nabi Ibrahim kon nyembelih putra. Sing sakonten dicoba niku Nabi Ibrahim bom-bom rentok ikhlas. Senajan pun wujud Allah mujabai putra lanang, putra jaler. Kok nggih dipundhut sing kaburi disembelih mboten langsung mawon sing mati ora sakoyan dijabut ning malaikat Israil. Kok nggih perintahe kok disembelih pun pol-polan iki. Nek dijukut ora koyan lewat sakit ta ujug-ujug mati diloro dijabut ning malaikat Israil mawon ya ora pati ya. Sing sak ngono dipundhut roe lewat gotane piyambak perintahe Allah maring Nabi Ibrahim. Cara berpikir logika nalar akal wong biasa niku sampe gede gede sajuahat jarane wong tua boten mungkin dua anak dipateni lewat sembelih. Perintahe kudu disembelih boten dipateni. Sebab makna hakiki nek wong mateni niku pegawai malaikat Israil. Tapi nek wong nyembelih sinten mawon bisa. Sebab wong nyembelih ora mesti mati. Lah mulane ayate perintahe kudu nyembelih ngelingaken gedhing. Boten niku. Barang wis dilaksanakaken niku saka ikhlas nerima saka perintah Allah ujian balak sing kaya niku Allah ganti rupa wedhus. Nah, niku intine kaya niku. Mulane ujian sing kaya niku kadung oleh demen ora dielmoni bisa terjadi menjebak amal bagus sing tua mari Allah rusak. Lah niku. Niku pun sewu. Niku aja mule wong ana aja ngaji aja aku pinter. Niki sing kaya niku wau dadi sebab gambaran kita mulai kajian. Berlaku untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perkara niku diwujudaken marep lan bobo ujiane Allah rupa korban. Dibaril Allah orang ngirim gibas maring Nabi Ibrahim yang mestine kula panjenengan nirune dua anak lanang kudune disembelih. Tapi Allah Ta'ala hadir wujud wong ikhlas sing kaya niku nyusahaken siji ne menungsa wong sing melas maring anake dikatokaken ikhlase rupa bebus kipas. Lah niku dadi makna hakiki sing wong oleh bobo dipun uji dening Allah niku panti gawe kesenengan dening Allah niku intine ngoten. Mulanya wong korban tak korong martabatnya Allah tingkatkan ini ku martabat hakikatnya dulu. Mulanya orang kaya wong yang boleh wedus panti dol kok dialapan ini. Mulanya dia mori kenyokan korban aja dianggap oleh wong korban kaya wong yang boleh wedus pan wedusnya didol dialapan ini. Wong tak korban betul. Mulanya itu dia mori ada-ada ujung-ujung seluruh tinggal rumah niku sih wajibannya boleh tutup orang ini ya biar oke salah paham wis koyo niku kadang-kadang mari perintah mari kiai ya ini dianggap kayak tukang jaga. Lah ini wis pol-polanya pol saking bahaya nih mulanya kalau aturakan ini perkara hak jadi ini kalau berdekat sampai kan wak bini kelebuh ayat wong sing ora mulyakake ilmune Allah niku lho wong sing bakal ilang iman. Mulane perlu kawula pahamaken. Lah niki sehingga sing terakhir wujude wong korban tak korup merep maring Allah ora coba dipraktekaken wujude kaya niku. Dadi latihan syariat niku lah nanggone amalia wujud korban. Nah, untuk hal semacam itu bagi wong sing belajar ilmu tauhid niki supaya hati-hati supaya penyuwun kita mati gawa iman Islam iman yang rusak dijaga jangan rusak sebab bodoh nih wis digawe pinter tapi kadang-kadang pinter yang sih digoda dari setan contohnya Nabi Rasul Rasul digoda dari setan waktu badai disembelih setan tegak menungsa jahat wong hewan ora nana anake dewek dipangan. Lah kok iya sing arane menungsa kok rasul kok anake degel disembelih setan godane kaya niku.
praktek wujud pengamalan koyo niku nggo wong sing ibadah haji terasa sekali. Aja kaya cerita dong yang pesen Jakarta. Riwayat koyo niku teng Minang tanggal 10 niku nyembelih wedhus. Sak derenge niku diamanaken oleh nyembelih nikulah coba setan goda Nabi Ibrahim. Rekayasa sehingga wujud setan ini itu katon setan iblis niku lajeng disamplong nganggo waktu sipun sebat jamarot tempat pelemparan nyamplong setan bismillahirrahmanirrahim ping telu bene ilang kaya niku pandi sebelah tetap mana yang berlaku nganti telu ngambalan pelaksanaan wong jamarot balang jumrah niki ilmune tiga kali bismillahirrahmanirrahim tesak tekak maning ini di setan waktu nak minah balang jamarat balang jumrah ula wusto setan isi tekak barang terakhir tekak maning dikoda maning si akhir baru Nabi Ibrahim melaksanakan lebih khusyuk ucap takbir Allahu Akbar setan belas orang tekak maning nembek dilaksanakan penyembelian putra dan Ismail. Ujian namanya ini Rasul utusannya Allah oleh Azmi kok gih ngatau semua goda ujiannya sera ini gambaran kita apa mani kita sebagai umat manusia sing minim ilmu kadang-kadang ibadah minim tauhid minim kok ingin ngaku aku hebat lah ini isi kulok matirakan ini ngapakai kulok walaupun bareng-bareng berpikir kira-kira imane kita lan ibadah kita sejauh mana oleh kulon panahan pengarap-marap pengen mati dulu iman bisa bulan kita berkita ulo namu sebatas ngelingakan datang awak kulo ben aja mati keseret ngaku iman keyakinan yang hati rusak gara-gara orang dipahami lorone ibadah kadang-kadang semrawut nikilah si pulau panjangan kelebu ayat waksin latul hitu amwalukum wala awladukum anadidrillah wa mayyaf al-dhalika fa'ulah ikahumul khosinu sopawong isim oleh ketungkul leman ingin perkara lolo dunia karo anak maka itu wong dipun cacat dari Allah ibadah dan akhirat lain wong sing koyo niku wa mayyafal dhalik faulaika maka mengkono iku wong anggen sebut emane anak ketumpul karo badan humul khosirun wong kok akeh ngodor rugi uripe sing koni rugi Gusti Allah dudu wong akeh dudu adine dudu tanggane Gusti Allah nek rugi dunia gagang pati terus tunak bisa jadi tapi rugi akhirat, rugi dunia ini kepriman oleh golongan sesabat orang kita wis duda kita orang urusan apa-apa kaya silahkan, Quran tidak akan takut Quran si koyok itu orang pangwedi ragu tetap Quran dikul penyelidikan supaya jaga seret mani berumpi tutur pengelilingnya Quran kok terang-terang saja tidak roboh jadi si membahayakan mulanya kalau pandangan Gusti Allah ngancer-nganceri maling wong si koyonik akhara maidah manitah wala ila Allah dengan kewa si oleh katanya ngamore obyah gomis sang sorbanan haji tapi ngamalik nuruti hawa Quran itu akhara maidah manitah wala ila Allah dengan wong si oleh makhluk maling Allah tapi nuruti hawa hawa nafsu dari sholat nuruti hawa angin orang gawe enak, orang gawe seneng, orang gawe fatih, mau sholat apa sebuahnya, korporat-korporat, badina apa sih gitu jadi gilem sholat, tapi sholatnya nyeneng nani hawa ini ya nyusana betul purun gitu loh mulanya kalau pekelin ini pas 4 hari dari yang itu simpahitannya kali amalan sehari-hari si terlintas wonten awak kula mugi-mugi kula panjenengan nyuwun dipun paringi inayah tulung sebab oleh perjalanan urip kapan tekane Isra Mi'raj boten paham
bila mugi-mugi sebagai pengawal oleh ulama ibadah sholat latar belakang pelaksanaan korban ini supaya dipahami. Wonten rumiyin sing mangke saran-saran monggo sholat Aid niki kangge ikhlas lajeng bar sholat rampung mangke kula panjenengan siap wonten makbarah supados wujude kaitan rohani kula panjenengan ora cukup bawake tapi kaitan hablum minannas menghormati tiyang sepuh ziarah wujude wonten makam. Mugi-mugi Allah nampi datang amalia kula panjenengan lan ngapura sedulur dosa-dosa kita, kekurangan kita ing dalam iman lan ibadah dipun tapi penyuwun kula panjenengan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.